bojoke tembelek iki renang kok. Jempolmu ketok coy, kon keliru aku. Kanjeng rokok gurine. Iya ngecer rokok. Ya bir. Wah. Sangat Nil bojoku Nil, temen. Saiki lho bojomu kayak renang, Iya. baju renang. Loh, Sapiro gedene? tak pesen no, Pak. Ukuran double X. Ngene. Wis double X Nil. Wong balung-balung kiri dijak renang. Lho, sing kiri ku sedok soge Nil, jerodo Nil. Sing kanan kiri. Acret. Karena menemukan tadi kon ini. Temen. Makane urip iki aja terlalu ngayal-ngayal titik-titik ngayal mesen sing duku, Gede, ya. sing duku. Stres gak stres. Iya. Atine kok seneng ya seneng wis. Nek wis kadung stres. Iya, mau beli ponsos. Salah, kena obate. Acur. Enak Daniel ngomong tok. Makanya aku dongano sugih dalah. Ya amin. Dacano villa, Amin. villa nang ndi. Bilang di. Ayo sepuh. Sa, kowe njaluk sak ana. Sak bojomu kowe njaluk apa? Lho. Aku sing ngomong nek Ya. sugih ku Supra aku pen. Embo, Supra sing diangkar. Peteng tak aja dari situ iki. Salah. Dalah. Omongane Daniel. Ojo nek rayuan iki salah wis. Salah wis. Iki nek gede ono bakul bensin. Kowe nang omah ngene iki ya Jen ya. Kowe yo kowe mulai kerja. Iya. Joko omah gak sumpek. Enggak Nil, ya terhibur nih lentak bojone. Gua seneng rek. Wah, bojo nang omah ngene. Mulai nang omah bojo gak ono. Aduh, wis. Ku demeng kerengae. Bojo riap-riap. Tapi kan di Mas, temen Foto Mas. gak ngono maling libro kowe Iya. balamo. Gletak Yes, yes. libro. Temen. Kowe gak eling ah. Apa iku? Kowe cerita mbak aku. Nah, Aku wis ora ndek dhuwit mangan mie. iya temen aku. Ya, kata sego ya. Apa beras ya? Pasti entek ya. Ya mau bodek ya ngono. Mana apa meneh ya? Sembarang. Kawakno mie kok cak. Ya apa ya? Ya bersyukur iku. Santai ya ane. Ngajeni sing gawe. Ngajeni sing. Wong minta ngajeni singgah. Mie gak lurus malah. Mie keluar. Gelek mie sing lurus lho. Ya cerita nasib yang ini ya. Nasib iku gak diukur. Iya iya. Sapa ngerti sesuk awakmu lho. Oleh rezeki, oleh berlimpah-limpah lho. Eling aku gak kon oleh rezeki. Oh, insyaallah eling, Mas. Insyaallah eling iku, Mas. Tenang ya, Mas. Ya eling kok. Iya. Kowe gak rene bontot-bontot iki Iya. iwak ngono iki lae. Sopo sing nyeki? Sopo sing ngekeki? Iwak ngono iki lae. Sing loro awakmu sapa sing Sing ngopeni? dulang. Ya aku sing dulang. Bojomu ta. Lho, nang omah bojo, Mas. Nang kantor sampean. Ya ble, iya. Kowe gak ro Pak Jum nek loro temengen mangan tak tukokno. Anjane kademen cuk ngawur kono iki. Es teh ngono tak to. Lah masa wong grekes untuk kono es teh. Lho gak teh hangat keliru teh panas lho. Oh, Ngono. hutan terus bisa. Wah, anjing. Men lapo maksudno jare iki? Nang omah lak enak kon. Ka enak nang omahku ngene. Enak nang kene sok guyon jare. Iki jenenge curhat masalah nasib ya iki. Kono dicajoget barangku. Ayo TikTok kan cakre iki wong loro. Iki ngene cakre. Mau praya nang omah lak enak. Ah, cerita gini. Iki ono arek situ kira aku. Wis, Ya wis. pokoke sesuk rezekine akeh. Amin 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 amin. Amin.